Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawoto. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Crita Cekak. Anggitanipun Sudarsana SG. Kanthi irah-irahan Ibu Kos. Telung taun kepungkur aku ninggalake desaku sawise aku tamat saka STM ing kutha cilik ora ado saka desaku. Nganggur setahun merga ora duwe wragat kanggo mlebu perguruan tinggi sing kabare mbutuhake dhuwit akeh banget yen kepengin kuliah. Simbokku rondo lan isih nguripi adikku wadon sing wancine mlebu MAN. Wong ya lulusan madrasah. Aku ngalah, prabeya kuwi kanggo adikku bae. Karep kepengin nyambut gawe, nanging ing desa yen dikongkon macul aku wegah. Senajan ora ketang sawah sailat ya ana. Tinggalane bapak. Gengsi dong cah SMA kok dikon macul. Ndangir apa maneh matun. Wis ra ungsum. Ben digarap simbok apa diparukake terserah. Nanging ya tahu diri. Ora kepengin ngrekasake simbokku. Aku kepengin mandiri. Ning yen ing desaku iki arep mergawe apa senajan ing wektu saiki ana bengkel sepeda motor lan elektronik ing kecamatan. Nanging bali rasa gengsi lan isin marang kanca-kancaku sekolah biyen. Dilala yen awak lagi nemu dalan, lek sukar tanggaku ya isih kepernah sedulur lagi bali saka kutha gedhe. Tilik desa lan kangen sedulur-sedulur. Maklum ing desaku kuwi prasasat saben tangga kuwi sedulur. Anake kae entuk anake iki, entuk ponakane kae kawin karo pripeyane kuwi. Ngono mubeng winger dadi sakduka prasasat sedulur kabeh. Lek sukar nanggapi karepku, ngajak aku janjeni golekake gawean ing kutha papane makarya. Mung janjine ora bisa nglebokake dadi PNS, ABRI apa polisi. Kejaba dheweke pancen ora duwe hubungan istilahe channel. Ngono kuwi. Uga kabare kanggo uang pelicin. Jare nganti puluhan yuta. Lah kuwi gambar apa? Adol sawah apa dol sapi ya? Kuwi bae yen dong bejo ora kapusan. Yen kapusan ya mringis utawa merongos tenan. Lek sukar mung menehi gambaran sing baku gelem mergawe, mbuh ing pabrik, ing toko apa terserah. Bagaimana nanti? Sing baku aku ora nyambut gawe ing desaku titik. Ora rinoso yen aku wis 3 taunan nyambut gawe ing pabrik iki. Pabrik pengecoran wesi. Gawe wesi-wesi pipa kanggo pal tilpun utawa listrik, uga wesi cor bangunan. Pabrik sing cukup akeh karyawane lan sebagian gedhe tenaga lanang. Tenaga putri mung ing administrasi kantor pabrik. Nlateni nyambut gawe saka tenaga kerja kuli. Nganti saiki bisa diangkat dadi mandor shift. Mbok menawa penilaian asil nyambut gaweku sing prasasat ora nate bolos lan ora nate njupuk cuti taunan kuwi sing nyebabake aku bisa munggah pangkat iki. Ning iki mung perkiraan bae lho. Nyatane ana sing mergawe ing kono luwih saka 10 taun.
ruangane ya padha karo aku. Isih tetep dadi buruh biasa. Mongko anake wis 3, dene aku isih sorangan. Mula sok ya ana swara sumbang lan nadane meri marang posisiku. Ora urus, wong jamane saiki rak prestasi kerja. Dina mrambat mlaku tanpa rinasa. Wis 2 periode kontrak kerja nyambut gawe ing pabrik wesi iki. Lolos saka seleksi masa kontrak kerja 2 taun sepisanan. Nanda tangani masa kontrak kerja 2 taun lanjutane. Wis ayem rasah ngurusi 2 taun maneh. Mengko diperpanjang masa kontrak kerjane apa ora. Sing baku saiki aku wis disebut Bang Mandor. Aku bisa ngontrak 2 kamar ing liya kampung. Wis ping 3 iki aku pindah kontrakan boro. Kontrakanku saiki nunggal pekarangan karo sing duwe omah. Sing duwe omah iki randa umure watara 50 taun. Awake lemu tur rada judes. Nanging merga breset dadi ya durung pati katon tuwa banget. Buka warung klontong sing rada lumayan gedhe. Tangga teparo lan sing padha mondok yen butuh apa toh apa ya mesti blanja tuku ing kono. Senajan judes ning Bu Halimah iki kepara apian. Mligine karo aku bocah kos-kosan. Tegese bisa entuk kalonggaran ngutang dhisik. Bayare yen wis wanci bayaran. Bisa minggon utawa wulanan. Sing jalari aku luwih sreg lan mantep. Bu Halimah bos boro iki duwe anak wadon 2. Sing siji wis omah-omah lan saiki melu bojone neng luar kota. Kari sing ragil isih gadis umure watara 20-an luwiha sithik. Wong yo isih kuliah semester pungkasan kabare. Bocahe ayu menik-menik jan bikin kepala pusing kanggoku. Pramesti undang-undangane. Menik iki gawe gonjing miringe atiku. Nyatane yo lagi pisan iki aku rumangsa keslomot nyenengi cah wadon setengah mati. Prasasat aku lali yen aku iki bocah mondok boro ing komplek iki. Rumangsaku banget tersandung yen dheweke mesem utawa ngguyu marang aku. Mongko sabenere tangkepe kuwi pancen grapyak marang sapa wae. Aku jengkel yen dong aku mlebu shift sore lan mrangguli kancane kuliah lanang-lanang do apel dolan mrono. Aku ora ngukur yen to sabenere aku iki buruh pabrik tilas kenek mikrolet. Cah desa sisan. Ati sing kebrongot geni tresna iki prasasat ngalahake nalarku sing waras. Meh setahun aku ngarep-arep menik dadi kasihku. Oh, jebul isih ngimpi. Halo, Dik Menik. Ra kuliah apa? Kok neng omah? Tunggu warung, pitakonku nalika ora jarak aku tuku udut eceran esuk iku. Ora Mas, lagi arep nyiapake bahan skripsi. Lah Mas Mul, kok ora mlebu kerja? Bales pitakone karo mesem. Wah, senyum yang selalu membayangiku. Shift sore, Dik. Rokoke sak pak, Dik. Sebenere yen sing ngedoli ibune, tukuku mung paling ngecer 2 apa 3 tur ya bon. Nanging merga sing ngedoli pujaan hatiku, aku ya rada gengsi. Kepeksa ndudut puluhan ewon selembar kanggo mbayar. Loh, Mas Mul, ki ya ngrokok barang to? Mongko rokok ra
tidak baik untuk kesehatan. Wis ana tulisane lho. Semaure karo ngulungake rokok sing dak karepake. Nalika ulung-ulungan duit lan rokok iki, aku sengaja beda ngelus drijine sing lentik kuwi. Meni mung mesem nanging kanggoku esem kuwi sangat bermakna. Apa maneh dak ambali nalika nampa duit susukan. Aku bisa nyalami lan ngrasakake lumere tangane. Aduh hae. Saka ngobrol awan kuwi, pangrasaku luwih mantep yen meni bisa dadi kekasih abadiku. Kandhane dheweke durung duwe pacar. Cah-cah lanang kae mung kekancan bae. Yen wis rampung kuliah lagi mikir pacar. Kebeneran aku durung kedisian. Rumangsaku kabeh sing kawetu saka lambe nyatis menik kuwi menehi harapan sing gedhe marang aku. Nanging nyatane aku minder jan koplok tenan kok. Mongko ya aku kos neng omahe. Rak kesempatanku luwih akeh to. Tekadku luwih kenceng. Aku emoh kedisian. Aku kudu berhasil ngiket menik embuh carane. Satemon ing warunge esuk kuwi dadi kembang impenku ing wengi-wengi sabanjure. Aku kudu golek upaya piye carane nelukake lan ndarbeni menik sawutuhe. Bakal dak pamerake ing desaku. Yen Mulyana Potolan SMA Desa bisa nggayuh lan mengku gadis hayu S1 saka kutha. Mindah keploke lan domblonge Mbok Degina lan Wasanta ing desaku. Wong saduka mesti meri lan ngalembono Mulyana anake Mbok Rondo Legi. Entuk boyongan gadis kota. Impenku saya tumlawung ing Ndlanggung. Carane gampang mul. Yen kowe ora wani tumindak njaluk tulung Mbah Mardya bertindak. Ming ngono arane kancaku si Narawedi. Apa tembungmu kuwi bisa dak ugemi Har? Wo, bukan Haradi. Kalau bicara ngedebus, bukti wis akeh. Ora perlu aku mbeberake sapa-sapa wae teman kita yang telah berhasil. Ini Haryadi yang kasih jalan. Karo dheweke nebah dadane. Nanging ya kuwi syarate Dik. Karo nyentekake drijine dheweke nglirik sinis marang aku. Wis aku manut yen kasil ana pituas khusus kanggo awakmu. Dheweke mbisiki syarat-syarate marang aku lan aku mantuk-mantuk nyagui prasasat ngiglo ing mripatku. Pramesti nganggo busana penganten Solo Putri. Mijiki sikilku sawise ngidak Antiga ing pahargyan panggih temanten. Keluarga saka desa Pating Domblong ngowoh ndeleng aku anake Mbok Legi lungguh sarimbit garwa ing sasana rinengga. Iki awakmu wis mantep tenan le. Ora kena sembrono lho. Yen mbok gawe dolanan cilike balik nyang awakmu. Kowe bisa edan, apese malah nyawamu pindah alam. Dipikir sik tenanan piye? Pitakone Mbah Mardya sereng lan mantep. Nggih Mbah, kula pun mantep. Jan boten sembranan. Paraga menganggo sarwa ireng iketan ireng. Brengos lan jenggote putih kuwi mbukak bungkusan kertas sing dak ulungake minangka syarate. Rambut telung ler kuwi dikutuki setanggi menyan karo komat kamit disebul kaping 3.
dibuntel mori putih karo kembang mlathi diwenehake marang aku. Wes le, iki gawanen Bali, buntelan iki pendemen ning papan sing saben dina dilangkai karo bocah wadon sing mbok incer kuwi. Tunggunen cilike 3 dina, gedene seminggu bakal kasil sediamu. Ning janjimu kudu kok tetepi, aja sulaya. Yen mblenjani bakal minger pikiranmu. Wes, dongane Simbah, niskala satuhu. Aku pamitan lan ninggalake amplopan. Isine bayaranku sesasi marang asistene Mbah Mardiono. Aku wis percaya lan yakin saka bukti-bukti critane Haryadi marang aku. Keri nindakake apa dawuhe Mbah Pelet. Api-api tuku sabun mandi lan duit kricik susuke tiba ing lemah. Aku bisa ndukir lan nandur syarat kuwi ing plataran sing klangkahan dening menik saben dinane. Rencanaku kasil lan ora kawistara kari nunggu wayahe menik bisa dak rangkul. Dak wis pokoke sip lah. Nunggu lakune pandom jam prasasat lakon sewindu. Nyambut gawe ing pabrik ora jenak, mangan ya kurang enak. Apa maneh yen arep turu, mata rasane mecicil, keganjel wewayangane eseme si menik sing nggodha ati. Nganti dina sing ketelu, nalika aku lagi wae bali saka makarya, lagi wae cucul klambi arep ganti penganggo, lawang kosku ditotok. Agahan aku ganti kaos blong sak anane. Daya-daya buka lawang. Sapa ngerti sing notok iku menik. Dak lirik jam beker ing mejaku nuduhake angka 9. Isih sore, durung wengi banget. Yen sing teka menik, bulat tekaku ing kamarku iki menik bakal dak. Wah, pikiranku wis nglambrang adoh. Nyoto hasil kerjane Mbah Dukun Pelet, Mardiono jos tenan. Ini baru kejutan. Ora rugi bayaran sesasi bablas kendang. Nyatane kasile membuatku berdendang riang. Njumblak, jenger kami sosolen. Bareng aku ngengake lawang kos. Ing kono Bu Halimah mesa-mesen nglelewo. Sing gawe ponanku kemepyur kuwi ndeleng sandangane ibu kosku sing lemu iki nganggo daster longgar senajan kaine katun rada kandel nanging cetha yen ora nganggo BH. Aku mangerteni saka gumandule payudara sing tanpa penyangga iku obah-obah nalika dheweke mantuk karo rada nikluk. Blaik, ngimpi apa aku iki? Lho, kok ndelongop? Ora dikon mlebu to, Dik? Wait, saiki malah nyeluk Dik. Wong biasane nak mul ngono kok. Iki apa rada slenco ya? Gek-gek iki salah arah. Njur piye? Lho, tega to? Tamune ora dimanggakake. Alus suarane Bu Bos sing biasane ladak kuwi. Oh, nggih. Monggo. Sumarku groyok bingung. Bu Halimah mlebu karo sengaja mempetake dadane ing lengenku sing nyekeli grendel lawang. Dikunci, Dik, perintahe. Lah dalah. Saka bingungku aku ya mung manut. Lawang dak inep lan dak ceklek, dak kunci. Pikiranku munyer nglambrang, genah salah arah lan salah sasaran tembakku. Yen ngono rambut sing dak gawa nyang mbahe Dukun Pelet kuwi, rambute si gendut iki. Dudu rambute menik
si jantung hati. Ah, cilaka. Mlenggong kaya sapi ompong. Ya sapi tenan nalika aku dikelui. Dijak langen asmara lan saresmi. Kentir tenan ibu kos iki. Ning aku ya luwih kentir. Wis lah, padha-padha kentire. Karipta dening Sudarsana SG. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomer 2 tanggal 21 Desember 2019 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun, matur nuwun, nuwun.